Mamak cilik. Kedahipun dipun pegali kanthi pel mati. Jampun ngantos panjenengan glusah-glusu to, Mbak. Gatotkaca niku ya dudu wong liya, niku anak kula dhewe, anake Kakang Mas Dulcacana. Merga Pandhawa niku ning sedulur kula. Pancen. Dadi Gatotkaca nek dadi ratu teng negara Plenggondani niku wajibe para Kulawa niku nyekuyung. Adeke Ci Gatotkaca nek dadi ratu teng Plenggondani, ora kok malah gawe kicluh. Kudune Koko Prabu Duryudana niku nek duwe pakalti sing kados pekaten niku campean kelekke, ora sak pinake dhewe kaya ngoten niku. Sampeyan kok ora kloco to? Tingkah laku sampeyan ngoten niku ora mung elek-elek sampeyan dhewe, ning elek-elek para cata Kulawa. Kulawa niku wis ora dadi karo masyarakat lho, Mbak. Niku tenan. Kulawa niku biasane balis sik nonton akeh. Saniki balis blas ora ono sik nonton. Do njikili Kulawa le balis. Domo nyawang para Kulawa merga tekone para Kulawa. Mula nek gagal atur kula ditersambake panjenengan sampun kantos mbudalaken para cata Kulawa ngetutaken tindake blojo denta. Niki Kulawa mulih mawon teng pundi? Ngastina, mboten sampe melu perkara niki. Lenggah sekeca teng negara kita niku malah kepenak. Dur, dur sakarone. Kula wonten dawuh. Iki dawuhing ratu. Nek nganti kowe ora ngestu padha dawuhing ratu, aja takon dosa. Apa kelakon mengko aku bakal nampa duka. Nek aku matur kabeh mau ora kelakon merga Kurawa padha ora gelem tumandang karya, tak katutke dosane.